Karji Laras. Dalam Pak nggih, insyaallah nggih Pak nggih. Soalnya jebolan di akademi tereliminasi. Keceng mireng terang tikel semur wong sanggrawa katon makmur ayo mas keceng mireng ayo mas keceng mireng mireng ulon lancer kuning tuwe wong ya mas keceng mireng ayo mas keceng mireng larati sampe main saja orang ayo mas keceng mireng ayo lo mas omah gending saponane abot tenteng tak lakonane ayo keceng mireng ayo mas keceng mireng pipimu ono upane ngaken piye kabare ayo mas keceng miring ya mas yo keceng miring bal-balan kose biru kalukalan aja ditiru sembah nuwun seger warasan lancar rezekinipun nggih Mbak. kale nyuwun sewu Bapak Pak yo lo Walang
Yo